gue banget ya. Ada kayak siapa? Wis ora katon mlebu front mau kae mlebu. Ora mlebu kae sono mau. Oke ya. Gerak-gerike kok. Jelas nomor ya, jelas. 1566 kok. 56 iki weh. Di mana? Kok iso ora bojone yo kudungan wae ten. Ada Aspiro nek enak asli montor ya, oh. Nek plate asli. Rewangi berarti kyo? Hah? Rewangi? Ah. Lo kesi yoi cepet. Oh iya.